Pangeraning alam kabeh kang santiasa tolong malindasi kawelas asih ingkang morangan dunya datang anak luput sami dinon laksana ya ikut ingkang lawe ade kang asih ing amuji ingkang witi utawi kersa kita kana ngumpulkan ing usake kalane pohon kang kekasih satu qadir ingkang bangsa mengunjungi angabakti maring yang sukma lan karya dengan sakebawani ing mangsa Kepalikan agung rakyat sadaya ingkang manfaat APKB kalau ingkang sampun kinalidon dari nyawang widi saking mulai dulu jamaah ikam mangkani sunamindah saking kita bersotol mufakhir karena ameja kita foto prapani wal Abdul Qadir Jailani ceritani Abdul Qadir Jailani kalau nyatakan mereka manane dalam zaman niku sakit para wali kalau pirang-pirang kita biku cerita ingkang manfaat kang nyaga segala potan ayati lan nyaga lan nabekakan maring abadi kalau bakakan maring Tuhan maka sunut sakaya cerita nego jadul kalian jalani nengge kang garwa putra pusre lo ngapusre tangka putra dari Musa punika kasih widani anda kos ika wali sanokaiji merek Ibrahim putra Jamaluddin Husain Aleku sikon yang ketuari Mustafi Abi Abdul Nangepanakasunu Dening Yaya Kasiwi Dening Muhammad Kasunu Dening Daud Ingkang Muwata Daud Kaparing Musa Kekasih Musa
iku kaputra dening Abdullah malaikat putra dari Musa Junika kapan tunika kasuno dening Abdullah Mahdi ku kasuno dening Azan ku pan kaputra dening Musa Asan mali Asan iku kaputra dening Sayyid Bakin Ali Sadir Alepan kaputra dening Abdi Thalib Mangkaruan utawi purwani nutut sabeting caritani ingin nalikanipun jadul kodire jalani duka maning ubahipun saking wipi sehingga parapta ing maka ngajak marisahnya masalih ingkang kekasih abang fadallah fadli masalih anega suliku kasunu dening sapi jani angan nanti kabdolo patonya tisun ingkang mulan kang kawarna lan kang putra Abdul Qadir jalani dhubair singkang